menuju TKP lumayan adoh saka parkiran iki lewat dalan rolaan. Ya, kali ini kita duit 100.000 ditukar koin pring oleh 51 koin. Hawane jan asri tenan, nangisor dapuran pring karo tingak-tinguk golek jajanan desa sing cocok. Dulur-dulur kabeh, ikike jam 8 esuk tapi rame nih pol-polan. Iki bakul kuban-kubanan lur. Nah, iki dodolan gedang karo dodolan salak. Iki sambel teri karo sambel tomat. Nah, iki intip goreng. Ketan bakare lu marakno ngelih. Janganane yo lengkap banget mengundang selera makan. Lah nek iki bapake lagi dahar pecel enak tenan. Nah, nek sing iki sego megono nanging sego jagung jan top marko top. Thank you.
wis mubeng-mubeng kesel, saiki waktune ngopi. Lanyol coklalen, subscribe and like. Matur, thank you.